Para pemirsa, jadi daging wedhus kun cocoke digawe rabek, banyune semit agak pedas, minum teh panas. Penutupe bisa ge gembleng, bisa rendek udan. Biasanya didol ning pocis ning teh sarna kun biasanya nana ning kuno standby tulung ewa pepiro konon. Intinya sir kudu doyan panganan sing panganan sing serang. Jadi sir kun aja berpikir panganan wong bule. Wong bule kono ora enak, asrep, kecut, wangur, mambu narebul jo percaya sir. Kita kena baru bikin mea jadi wis panganan serang kun wis enak. Jadi sir tinggal ngeglatis yang arane rabek. Sate bandeng segala enak. Pokoknya dibocah sekian wis ya wis mangane sing enak-enak aja sok bule-bulean lah tau sir.